tahun baru arek ndi? Ning alun-alun kowe lho, Bang Abi. Kok cah cilik tontonane kembang api. Yo pendok. Terus suara ini. Gitu. Wis kira paling kono kambek sapa? Mbok ya ora ngerti. Nah, kira ning mamu kono kanca ora ana. Ya ora ono. Sesuk tahun baruan. Rasan ngalun-alun lah. Ning ndi wae? Melu aku wae. Ning ndi to? Yo. Pokoke lah, sesuk lah. Besok mek nasi kilo kan gede-gede. Tak gitu. Yes, tak kali sik yo ape. Wis ya. Ya. Mau Pak. Lu marah. Andi Sing ayo. Yo. Andi. Kono wae to. Ya. Lu. Kaca ini di. Mata tinggal belok wis hilang. Parani wae kayak kono. Jung. Lah Mas balik ndi? Kan sapa? Wis mau apa nembe? Walah, wis tak balik sik ya. Wes nasibe kudu kaya ngene, duwe bojo kok ora tau ngapenake, seneng muring omongane sengan, kudu tak trimo bojoku pancen kalah. Saben dina rasane ora karuan, ngrasake bojoku sing ra tau perhatian, nanging piye maneh atiku wis kadung tresno, senajan batinku ngampet ana jero dada. Ya wis ben duwe bojo sing galak, ya wis ben sing omongane seneng, seneng gawe aku susah, nanging aku wegah bisa tak tompo, nganggo tulus sing ati tak trimo, liramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone, senajan kahanane kaya ngene. Sungguh keterlaluan bojoku sing saiki meru sithik wae aku mesti diseneni, ame dolan ro kanca kok ora diolehke, senengane nuduh dikira lu karo liyane, yen wis ngono aku mung bisa meneng, tak jelas no malah mung gawe kowe sepaneng, di matamu aku iki ora tau bener, kabeh mbok salahno rumangsa wis paling pinter. Ya wis ben duwe bojo sing galak, ya wis ben sing omongane seneng, seneng gawe aku susah, nanging aku wegah bisa tak tompo, nganggo tulus sing ati tak trimo, liramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone, senajan kahanane kaya ngene. Ibaratnya delay sing wis dadi tempe, kudu tak lakoni yen pancen ngene dalane, abote duwe bojo sing galak, ora keturutan senengane mencak-mencak, rasa diketune aku kudu kuat ati, nganti
cinta senajan bojoku kalah. Yo wis ben duwe bojo sing galak, yo wis ben sing omongane seneng gawe aku susah, nanging aku gak bisa katompo nganggo tulus sing ati tak trimo liramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone senajan kahanane kaya ngene. Yo wis ben duwe bojo sing galak, yo wis ben sing omongane seneng gawe aku susah, nanging aku gak bisa katompo nganggo tulus sing ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone senajan kahanane kaya ngene. Tuh, ngelak ya, piye ya? Mek dikano ayo. Nanti. Lah. Yo, piye? Yo, sok ae. Ya pere apa? Arep kowe. Ayo. Ayo. Angkat. Yo, Ban. Mah nyong. Yo. Ya lah. Kowe bayi tak berantas. Kamu no. Buka anak ini. Woi, dari Prambele. Prambele bapaknya dipeki. Ayo, medon deh. Iya, Mas. Don. Wet, medon. Prambele sapa dipek? Mutu mas. Ki Prambele bapaknya nek ki pekne wae nyong. Iya. Jangan bareng wae ke. Ya wis, Bocah-bocah wis mlayu kok malah mlayu. Yo, yuk. Yo, naik. Ini dia nih, Dok. Adus. Terima kasih telah menonton video kami. Kami dari Balik dono seles. channel Adfood. Akan saya perkenalkan tadi yang main-main. Saya Saya Ian. Yes, jangan nyong di pas saya foto di kene. Di kene. Ya sama sama cepat. Kayak cah kurimen. Cah. Paitan jenenge ya. Kurimen. Ilham. Jangan lupa like, like